wali sepuh lenggahane Gresik dakwahira tuhu wicaksana wek tombo kang tetanen yen daluweh pituduh nuduhke cedhak mring Gusti liwat agama Islam mrih manggih rahayu ora pangkling ngamong jiwa ya dasar para nyata kowe bangsane Gandharwa ya krida murka wis cetha ngeglo tanpa warana pangandikane Ki Ismaya ana ing tanah Jawa kene dadi punjering tata krama dadi sumbere tata susila saya-saya lamun ana tamu ingkang medhayah mrene dikurmati tanpa beda raja ora kok banjur disia-sia kaya mangkono mbok ra idep ripalungguhan iki aku mundhe dawuhe Sang Kala Sekti cekak cukupe sing jenenge Subakir kudu singkirke saka laladan Gunung Tidar yen ngono aku sing belani kelawan panjenengan janji ora minggat kelakon ana Gandharwa dadi ndok pengamun-amun ing kene taun prastimu among jiwa ilang nyawamu maju wah wah wah
bodo sikar sirahmu. Pandhawa tata Katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Marga ana ayo Subagen Dengo sing dadi kandha aku apa kowe sing dadi pakan gagak batang. Mengko dhisik kala sekti. Yen aku kudu tetandingan kelawan kowe sing gedhe pangapuramu aku moh. Merga tumrape Subakir ngalahke wong liya, ngalahke makhluk liya kuwi luwih gampang. Tinimbang ngalahke nepsune dhewe. Adoh aku saka bumi busroh teka ana Gunung Tidar kene mung bakal ngajab karahayon ora bakal ngarah marang bilahi. Rasa kakean cangap yen ra gelem perang karo aku cetha lamun to kowe pendhita sing jire getih wedi-wedi. Ana paribasa rasa paribasa gaglak limpamu.
sasat Sri Karongron peteng dedet lalimengan karana langka kasrambah sorote srengenge sinten tengel dadya pangarsa ing kono tetungguling para jin jejuluk Sang Gandharwa Raja Supala ya Gandharwa Raja Suwala nalika ing mangke kadhep ingkang putra kekalih Mijil Jalu nenggih ingkang nama Sang Gading Cemukir miwah Sang Pecuk Manggung Hanggung angan-antu sabdane Kang Rama
Raden Rahmat Sunan Ampel Gading ajarane anyegah molimo tan kena den tindakake wali songo terus wujud gagasane Jeng Sunan iki nyelametke dakwah Islam ing negeri kangge anakku bocah loro Gading Cemukir kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama Gandarwa Raja Supala lan kowe anakku Pecuk Manggung inggih Rama wonten dawuh nimbali dhumateng kula Rama sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk Rama dados ramen ya muga-muga sok ana rejane jaman kowe dadi wong sing iso nglipur wong akeh nggih Rama duduk Rama wonten miji dhumateng ingkang putra kula pun Gading Cemukir wonten dawuh Rama. Gosik. Gading Cemukir apa dene Pecuk Manggung. Kurangane apa kowe iki dadi anak ratune para Gandarwa ing Pulo Awindo. Ingkang ndok jaluk mesti tak sembadani apa sing ndok takokke mesti ndak turuti ning yo kene tak sawang kok katon peteng guayamu ki janjane kowe pengen apa nuwun sewu Kanjeng Rama paduka nate paring dawuh dhumateng ingkang putra bilih makhluk ing pangeran menika wonten ingkang awujud malaikat wonten ingkang awujud jin lan ugi wonten ingkang awujud menungsa. Kula tasih kemutan dhumateng pangandikanipun Kanjeng Rama bilih malaikat menika cinipta saking cahya utawi saking nur. Nur Handayani. Sanes. Cahya, sorot. Oh. Sorot ya malaikat nggih. Lajeng jin menika cinipta saking uruping geni utawi dahana, dene menungsa menika cinipta saking lempung utawi lemah. Bener. Terus, lah nalika semanten pangeran menika paring dawuh dhumateng jin supados tunduk sarta hormat kalian menungsa sepisanan ingkang naminipun Adam. Nalika semanten para jin menika mbadal dawuhe pangeran boten purun kurmat kalian Nabi Adam karana menawi Nabi Adam menika namung cinipta saking lemah nanging lamun to jin menika cinipta saking geni ing atase geni kok kon nyembah karo lemah mongko peranganipun jin menawi boten tunduk kalian perintahe Gusti boten taat kalian dawuhing pangeran tartamtu badhe kalorot derajatipun dados titah ingkang naminipun iblis.
saking boten tunduk kalian pangeran kalorot derajatipun dados ingkang nami iblis. Nadyan iblis ning pinter nyacah. Engke riyen to. Riyen. Wonten malih ingkang sinebut setan. Setan kuwi dudu makhluk. Setan kuwi dudu makhluk nanging setan kuwi wujude kekarepan utawa tumindak ingkang ala milar saka pranataning Gusti nabrak saka wewalering kitab suci kuwi jenenge setan. Sing jenenge setan kuwi ora wujud nanging sifat menungso yen sipate elek bisa dadi setan, jin yen sipate apik bisa dadi mutiarane makhluk. Inggih. Nanging lak sampun cetha dipun dawuhaken ing mriku bilih para jin menika kedah kurmat kalian menungso. Iya. Mila saking menika Rama-rama kula kepengin hormat kalian menungso, kula badhe nyuwun pamit kalian kakang kula pun gading cemukir badhe lumampah wonten ing tanah Jawi. Ing tanah Jawi wonten kiai ingkang kondang kawentar ing naminipun Ki Ismaya. Kula kepengin minggah wonten ing Gunung Tidar, kepengin nderekaken Sang Ismaya anggenipun nyebar dhumateng kautaman Kanjeng Rama. Sunanampel bangkit antrateni tembung salat mrih wonge tanjingkat. Sembahyang gone dawuh musala aslinipun dadi langgar mrih mirip kelawan sanggar. Lada kadeng cemukir kelawan kowe pecuk manggung. Sejatine aku rumangsa ora tega heman banget yen kowe ninggalake Pulau Awindho banjur kumpul karo bangsane menungso ing tanah Jawa. Nanging gandeng niatmu ki apik, gegayuhamu becik yen wong tuwa ora nyengkuyung tekse aku wuta karo kautaman. Ya yen pancen niatmu wis kenceng, gegayuhamu wis gembleng, aku wong tuwa isane mung mangestoni. Ning wanter sing dadi welingku, yen kowe mengko wis mapan ana Pulo Jawa, kowe sing prayitna sing ati-ati, aja jail, aja murang tata karo wong Jawa. Wong Jawa ki racake kaya pasmane pari, pari kayen saya isi saya ndingkluk. Nadyan to wong Jawa ke andhap asor nanging duwe kadigdayan ingkang ngidap-ngidapi. Budhalo tak sangoni Basuki kuwi yen ana bebaya ing marga. Kowe ngidako utawa ngedruka bumi ping 3, bapakmu bakal ngetok nulungi karo kowe cah loro. Siap lagi ning kalang panakbar pamramontar tinon ler kekonang surem surem sorote kan padang
Astungkara sidam sekaring bawana langgeng putulun ngger Ismaya ana wigati apa dene jeneng kita ngrawuhake ulun ana ing sanggar pamujan kene. Ya inggih ulun sang hyang padha wenang langkung rumiyin kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten pepada paduka eyang bukulun. Iya kula wis ndak tampa. Ana apa Ismaya? Apa kira-kira jeneng kita wis bosen dadi pamong ing tanah Jawa? Merga ulun isih kelingan lamun to jeneng kita iku sejatine dewa ingkang direka daya dening Bathara Guru. Kanthi cara Bathara Guru ngutus kelawan Jemmaya nyidra pusaka klangenane ramamu Bathara Tunggal ingkang awujud Ranlata Mausadi utawa godhong rewan kelawan cupu manik Astagina. Godhong rewan dipapanake ana sak ngisor kajang sirahe kakangmu Antaga dene cupu manik Astagina dipapanake ana sak ngisore kajang sirahe Ismaya. Satemah Bathara Tunggal murka jeneng kita ditundung saka kahywangan kinen dadi pamong panengen ing tanah Jawa. Dene Antaga dibuang ing tanah Sabrang momong patak asura para raseksa. Kaya mangkono iku kawengisane Bathara Guru anggone dan jabatan lan mendem kelawan kelungguhan ngalalake 1000 cara supaya kasembadan apa kang dadi gegayuhane. Ismaya, yen pancen jeneng kita rumangsa wis ora kuat dadi pamong, dina iki uga ayo ndak boyong mring kahywangan bali mulya wibawa dadi dewa meneh Semar. Nuwun sewu lan nyuwun pangapunten. Menawi kula dados dewa malih kula mboten kemawon ulun. Merga dados dewa niku urusane kalian nafsu. Ning yen dadi pamong niku urusane kalian raos sabar lan trima. Mila kula tak trima dados pamong kemawon. Nderekaken para manungsa gegulang kautaman wonten ing Nusa Jawi mriki. Syukur bagi sewu yen pancen kaya mangkono, nanging sebab apa ndak sawang katon peteng guayamu semune lagi nggendong perkara ingkang abot Ismaya. Inggih. Bukulun blaka suta kemawon. Ing padepokan Gunung Tidar samangke nembe wonten perkawis ingkang sakalangkung ribet. Para manungsa ingkang mapan wonten mriki sampun rumaos tentrem jenjem ngrasuk kapitayanipun, nanging dinten samangke wonten kiai saking laladan Purwamadya tanah Busroh ingkang badhe nyebar agami pungkasan wonten ing tanah Jawi. Satemah dredah minggah Pancabakah kaliyan para Gandharwa ingkang dipun pandhegani dening rajaning Gandharwa ing Tidar mriki nenggih pun Kala Sekti. Mongko wonten mriki kula menika dipun sepuhaken lajeng anggen kula ngrampungaken lelampan menika kados pundi kula nyuwun dawuh saking paduka Eyang Pukulun. Tan samar pamoring sukma Sinusaya
Hong ilahing awik namastu namasidang Ismaya. Musa Jawi iki papan ingkang luhur. Ndak baleni, Musa Jawi iki papan ingkang luhur. Iki papan dununge para makhluk ingkang luwih dhisik tumata uripe kanthi kebak kasusilan lan rasa katresnan marang apa wae lan sapa wae. Sarta kabeh sing ditindakake lan diputusake ora mung awewaton bener sarta luput nanging tansah mapan ana ing pakarti ingkang becik dhewe ya kuwi kawicaksanan. Mula kang mangkono Ismaya nadyanto ulun ora mejang sing kanthi gamblang lan wijang mestine Ismaya bisa wicaksana gagapi marang lelakon iki. Mareka den prayitna semurire eka balik tityani gandha yani mbegeget uget-uget sadulita lae nadyan ora terwaca nanging Semar wis bisa maca. Merga kekudangane yang pukulun Sang Hyang wenang aku pinaringan nama Semar kuwi sengsema marang barang sing samar. Nanging ning donya ki sejatine sing digoleki mung rasa tentrem, rasa marem klawan rasa bungah. Nadyanto donya kebak perkara kebak lalakon ingkang ngres-ngresi beja-bejane wong urip ki lamun to ngandelake rasa syukur satemah uripe rinengga karo esem lan guyu ya. Ripalungguhan iki aja mung Semar wae sing dadi pamong, aku kudu golek kanca, aku kudu golek rewang to golek rowang. Muga-muga aku isih duwe kemanden kaya mbiyen ana kahyangan. Mumpung wancine jam 12 awan, bedhog tengange njajal tak nyuwun marang purbane Hyang Agung aku tak golek kanca. Kira-kira ayang-ayange Semar iso wujud menungso apa ora?
Aku isih duwe kemanden ayang-ayangku tak sabda dadi wujute bocah sing jani muti-muti kaya ngene. Gandeng ayang-ayange wujute bebagongan, kowe tak wenehi tetenger ya kuwi Bagong. Gandeng kowe wis nganggo sandangan cara sekolah. Anakku Edi Subagong. Ayam, Bapak. Kowe bapakku. Heeh. Ismoyo. Bapak Iswanto. Yo. Ismoyo. Iswanto. Yo. Iswanto. Ismoyo. Satu. Aku sayang Winong. Aku sayang ibu. Dua-dua juga sayang ayah. Yo. Satu. Aku sayang ibu. Dua-dua juga sayang ayah. Tiga. Sayang adik kakak. 1, 2, 3. Sayang semuanya. Pinter. Siji. Ayo padha ngaji. Terus loro. Demen ora bodoh. Telu. Sing sregep sinau. 1, 2, 3. Ayo numpak ibu guru. Manut perintahe guru. Nut perintahe guru. Siap, Bapak. Papat. Ayo padha salat. 5. Jagake agama. 6. Dimenati tentrem. 4, 5, 6. Kata bedah yo ditekem. Pinter. Anake sapa? Anake bapak. Bapake jenenge sapa? Bapak jenenge Semir. Semar utawa Ismoyo. Ya, kowe anakku jenenge Bagong. Ya. Pak, apa? Tengwe. Tengwe. Apa ya? Tengwe. Oh, wetengmu luwe. Ngan. Ngan. Mangan. Ngan ceng. Apa? Ngan ceng. Oh, mangan, pengen mangan buceng. Tul. Nganceng. Nak. Gocok. Nah, karo sego pecel. Gocok. Cok. Sego pecel. Cok. Oh, sego pecel pincuk. Nak nan. Ya, engko tak golekke pangan. Ning yen mung kowe tok kurang marem. Ayo golek warung bareng mlaku karo bapak. Siap, Bapak. Ayo. Siap, Bapak. Sapa? Nuninggih Ki. Nderek Tetang Gladiwanuh. Kula menika wingking saking Pulo Awindo atmajanipun Kanjeng Rama Gandharwa Raja Supala. Nami kula pun Gading Cemukir. Kula pun Pecuk Manggung. Kula Ismaya ya Semar Badranaya. Inggih paduka ingkang kula padosi. Arep apa? Arep neng apa? Ngarep jenenge sapa? Nggih, nami kula pun Gading Cemukir. Oh, nek enom. Nek apa enom? Gedeng ukir.
Gading Cemukir udu pawukir ya. Nak ngenane Pak Nocu, ecu. Ya, ya. Nih, kula pun pecuk manggung. Cuk. Pecuk manggung. Oh, cuk nggung. Ini dingkir cuk nggung. Mar egong. Ya, lungguh kene cah bagus. Hah? Lungguh. Lungguh kene. Ora pareng ngangge tata krama. Iki cengel ora dilungguhi. Ayo pinarak sing apik ora. Mung rebab apik mosok ora ngerti tata krama. Lek lu ngetan aku ora mampir omahmu. Marmeng apik, marmeng apik. Kersane piye kersane? Nggih. Sampun gembleng tekad kula beda saking Kulawindo. Gandeng sampun dipun dawuhaken dening Gusti bilih Gandharwa utawi Jim menika kedah hormat dumateng para manungsa. Mongko pepethingane manungsa ing mapan wonten ing tanah Jawi menika boten wonten sanes kejawi namung Sang Pamomong Ki Ismaya. Kula nedya ngabekti suwita wonten mriki. Apa? Welek, kulek. Ya, kowe elek aku elek terus. Dengkir cuk nggung lek. Bedo. Oh, ben padha. Tul. Lek bah empak. Empak. Ya kompak. Lek bah. Ya ya. Dah. Ya ya. Deng. La de kowe ngidone aku ora oleh ngidoni ngene ra ndek tata krama kok aja misuh to aja misuh ampun Mas sampeyan gelem ora dadi anake Semar purun inggih purun wane lek banget ya gila Heru kuru. Oh ya kuru. Ide dua rengwa. Dar. Modar kowe. Ngene dar. Ning pama salin wujudmu dadi kaya aku kaya anakku iki, Bagong kira-kira gelem apa ora? Nuwun sewu. Wujud menika tumraping kula mboten baken, menika mboten wigati. Pedah menapa wujudipun menika mbranyak ganteng jatmika menawi pakartinipun kadhi iblis. Ya, tak sabda dina iki. Inggih mboten dados menapa sauger tasih saged nderekaken jengandika Sang Ismaya. Ning napa nami kula nggih tetep Gading Cemukir. Napa nami kula tetep Pecuk Manggung. Aja kudu salin, ya. Aku Semar. Kowe si Gading Cemukir
tak salini jeneng dadi Gareng utawa Ghairi. Si Pecuk Manggung dadi Petruk utawa Fatruk. Dene iki anakku sing ragil. Jane iki lair dhisik dhewe ning mergo goblok kudu tak ragilke. Semedok ngemu ra. Dengelmu. Jenenge Bagong utawa Baho. Baho ki tegese dolim. Dolim ki tegese tumindake Allah. Ditelnono anggere ana wong sing jenenge Bagong. Kuwi racake mesti dolim. Telenget. Ngono. Ning iki ngemu Pralampita ana piwulange ya. Semar Gareng Petruk lan Bagong. Semar tegese tindakno, Nala Khairi tegese ati sing apik, Fatruk tegese dohno, Baho tumindak sing ala. Sing gunggung kumpule tembung saka bumi suci. Samir Khairi Fatruk minal Baho, tindakno kebecikan, tinggalno tumindak sing ala. Nyonya abeder ketok iki reng nyepek nah banyol sing apik ya tetep Mas Gareng ngoten ngundang kula iya mestine kaya mengkono aku lek ngundang ya ora Pecuk Manggung ya Petruk ngono nggih mboten dados napa kowe Bagong betul nget nah saiki awake dhewe melu dadi Panakawan, melu dadi Sang Pamomong. Panakawan, pana kuwi tegese weruh, kawan kuwi kanca. Sing jenenge dadi abdi kudu ngerti karo klebating sambuk, gelaring kahanan. Anggene momong ora mung momong kelawan para menungsa, ning melu momong karo lakune lelakon supaya bisa nggayuh marang karahayon.